Bambang Snet anake Semarangkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate, kon ngilo karo cengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak suruh bareng. Men seremok. Lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean unekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tua lho. Kowe ora sak penae unek-unekke bapak. Aku anggere bapak unek-unekke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele, mbok kowe iki sadar, Bol. Wah. Bol sapa jenengmu bol karo dudang sapa nek ora bol. Jijik iki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak boten kajen. Meno, ora golosane iki ora ngusak karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelekke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Begdaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndodhowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene. Sak badan inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji karo sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi boten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika ugi boten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudawerda ingkang dayani anggenipun gesang bebayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut malang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Mergo ana salokaning kula sepuh ingin nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Kula najan tanpa nganggo rasa tresna, antaraning Lesmana karo si loro temen mau, mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggula wentahing tiyang. Lho, dudu panggula wentahing wong piye? Menika sanes panggula wentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggula wentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika ruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken, lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Najan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna inggih. Menawa sak mangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Endang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten Negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa kepareng paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing Rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandra Kumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ateges kula anduwa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca Sikra rakin nawang sesongko nalindra marwa sing sang ati kumulung mangrembak
Patri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka kiri-kiri Tidem madaning Pasewakan Negaring Durawati nalika semanten napa ing Durawati paring pangandikan tirampu ingkang lokana teng Mandura parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrem madaning Pasewakan Negaring Durawati datan wonten ingkang sami nyabawa nadan kekodongan kang ngobah sami ana datan lumampah nadan wonten ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta kan kantong napa Durawati nglenggahi kanyut napa wadukan ujarane gantian wadu jara makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tang ping muri kasih Prabu Namu apa to kang dadi darunane ora numatan kula rangking Gajah Meja saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempeng nggih putranipun Kula Semar Badanaya Kula Petruk Kantong boleh nganti Kula Bagong menggah datul ya karya geger kang sami menika kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan Tunggalon totot kapsilanira ngecemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Dewa Bathara jagat pangestun para Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan men Guru Durawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadan dikaya apa Petruk iki abdi Durawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna.
Koko Prabu Lenggah Prayogi. Yo. Petro padha kanthi harja sapraptamu ning negara Ndorowati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe pinebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tuwak manu. Naya nelepatak ingkang ngabyanipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh. Kula nyuwun pangapunten dhengatanipun kula menika namung batur. Ya Petro ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumun keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petro ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi kejimat dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong ora beda nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo ngene dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere ya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh. Bagong dalem padha kanthi harja sapraptamu. Tansah pinanganning kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumun kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggu-nunggu. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantong kula kudhara harja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong kudhara harja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah ketemu kami sosolan lambene ra. Pitul kantong kula kudhara harja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih den. Ya Pitul tak tampa prayogakno. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi raja sapraptamu. Pinanganning kawidadan ing sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestu tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen daya ning pasantosan. Pitul Raharja Pitul. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestu tanpa nono. Nun inggih Bagong Raharja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng den, ya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora sanesu. Oh iya ora. Dipun sekecakaken nggih, Ndara-ndara. Lho, kuwale. Oh nggih. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petro? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung keling ngron klapa. Ampun tambah bilih wonten pakulan nggih kula munjatung sopatur sanata. Ora dadi ngopo Panakawan, matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning projek Ndorowati. Ngaten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? Papat. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanen bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madoten cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat kok, Semar iki salat 5 wektu malah. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petro, aku wis tau tati tekan kono lha nggih. Nah, dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng mriku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah ora duwe wong tuwa, liang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musala riku.
Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo bendurenan barak bapak, bendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayane bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Lah kula ning karo Bakung nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakang Bambang Senet Bakung karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Buka kula ya ora ngerti saplake duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bakun kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong lihatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanteng karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe lho ngomah-omah. Kowe getun nang konet, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing kari dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lha piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe kuyer patang emplek. Ha bingung to? Awang men kere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan mutung ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar karo gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku turut Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Dwapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Eh sawarane kula niku arep dianggep abdine kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Nah kula ajeng nyuwun priksa, napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kangguraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon ing jangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bakung wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Lho apa kowe mau tosa? Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rupa, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe kepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun belah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk. Ya njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe.
Nyawang Gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge iku isolan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora wuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Kyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjiki anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petro. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Oh, Gong. Ukut le. Ukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, kuwi gatine dawuh karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene bener. Hah, betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara ya padake Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Keparang matur Sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh ing negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Nang ngenten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok, sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep duwe anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis angok-angok swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana ku calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jayabinangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jayabinangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa ku ora wae wong ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki napa? Lesmana alias kurang saon. Kurang saon pekok kentir. Sampeyan tahu karo anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Lah niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencil, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampeyan Sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cowi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampeyan mboten kewirangan? Ngoten niku lho Sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe.
Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dhek urip iki enten Karang Kadempel, arep dudu bumi mutah gedhe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi sakale iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger gagok-gagok duar omong wae aku. Iya. Niku Ratri Menggale ora sak penake dhewe. Ngoten. Arep Bambang Senen niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padange mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur mboten niku kanikmataning lahir tumrap kula ning kanikmataning batin niku angel digayuh kala mangsa loro-lorone niku mermisah iso gayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin kanikmataning lahir mesti melu kepenak niku lho dipenggalih ya to Gong Nang Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi nang Ndara Baladewa. Kowe kok ngomong mau-mau to, Tru? Harus kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono. Omongmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Ya nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki pergo Baladewa nyatane ra wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah mau ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Ndang Raratemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora mrega-mregani. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatemon dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Enjang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Ah wis, pocokan. Panos maning jajaran sekutaning bawone iblis anak. Wah, menungso ora tatanan. Empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa dicecamah dening wujuding Bagong mengantase Bagong wong kere loro saudan terus sarupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngunake ento Lesmana ki wong edan Lesmana ki wong ora genep anggepmu apa Bagong ngandel ora kapokmu kawan kowe oke ora sampe melu kowe ya tandangane dhewe aku labur adikku ya to ipati kok Tru ora usah semenang nek dina-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak undak-undakke sik apa kok nagih aku sing utang wis santai kok aku kok wedi ora rumangsane Bagong ponokan Bagong wonten dawuh kowe lha aku tak ning jaba yo nang jabana minggat sican kono ora wedi aku nek ngijen kok ya tinggal tenan kowe tinggalan rumangsane ditisik nggo aku kok oh iya to aja mulih sik kono cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono Bagong wonten dawuh kowe mau ngucap piye lali wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Iya. Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono tak nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Tresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngene iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Raratemon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tak jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak ndadamuni anak ratu ana wong anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir sampean geger. Terus sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal.
Lamar Ndara Wrantawati, lamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku, duwe kewajiban kudu somboyo Endang Loro-Temon. Mosok dadi palanging Baladewa. Ora rantas malam-malam bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki Balio. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabeke wong Karang Pratisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengle bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengle. Mangjat kurdo serumah bangga. Dia tak suruh bareng. Men seremok. Ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong, aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tua lho. Kowe ora sapenae ngunak-unakke bapak. Awang gue bapak diunak-unakke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengle. Mbok kowe iki sadar, Bol. Wah. Bol sapa jenengmu Bol arep dudang sapa nek ora Bol. Jijik iki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak boten kajen. Meno, ora golosane iki ora ngusak karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Bedaya. Ning mergo kowe dititipe nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndodhowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan terang. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjeke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kuwi. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Lho sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku yo wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Nah, iku walek yang. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene sing kadhetene Baladewa? Wenang bolong Endang Loro-Temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadhetene Baladewa? Wenang bolong Endang Loro-Temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan Endang Loro-Temon. Oke, metu Jawa. Ora ditawak kene berkarek pati-pati. Nek ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku anu ngrangkul cagak tek langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, ikhlas sing picis. Tegese piye? Alah, mbok ora tano. Ngene lho semelangku ki. Ngono aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, ngrasani piye? Aduh,
Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangone nek. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa-apa apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro mau perang nanti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Anggere wong banyu putih, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abine ora jama-jama. Balekno pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok ae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metu njaba bakal nang iki non metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nempame sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Kantong sumtruk Pateh nanging Prawadyabala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandara kakandha warna-warna pindha Jaladyan asri kawuryan Kandhap leguduk suwaru kimbal suparante hawala nuwun sewu garing ing bopeng Sukalima Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndorowati inggih menika penindang lara temon nuwun sewu ing abdi ngepatihan Cemadong dawuh iya Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjarjungut puntur sasana Cemadong dawuh lho Koko Prabu kados pundi pawartosipun adyan kula pun karto marma Cemadong dawuh Putra wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong indang ora temon atmajane Yayi Prabu Kresna lho napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun kula sampun matur lan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndorowati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun indang lara temon syukur menawi ngaten begayanipun semana mandra kemara putu kula badhe kasembadan lajeng samangke kados pundi kabaripun teka paduka malah ngawis anggening para sata kula ngendharaken jengkar paduka wonten negari Ndorowati nggih Putra wonten dawuh dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun indang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna
yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karangajeng menika wigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Golowati nglamar dhateng Ngendang Loro Temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, gedrek rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Mandra Kumara. Sateman kula boten kiyat angampah dhateng Mubal babaling karepson. Kula padu kali Bagong. Oh, pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan to. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong. Sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong iki ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra dajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake saya Bala Perang. Sapa sing cilik gedene sangkun kadidaning Baladewa, menang boyong Endang Loro Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayos Senguni. Wah, wis mboten wonten sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong nika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Bener. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok menghehe iki piye? Ha nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur kan kok Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak njicing kok mungsuh kere. Wegah kula. Nur, iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah, ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Ngono lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho, napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat to ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat to. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudalake, Citraksa-citraksi. Cinciripit kabeh dibudalake. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngetaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Pun sewu Prabu parang kula didal-dal menika. Mangkat to karo katamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi katange Baladewa. Nggih. Putra lamun kawekasan Ika wis anggeni maya Wisnu Pratinta Wis anggeni maya Wisnu Pratinta Kong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambimu, ora? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Sinuwun Prabu Baladewa ya ora bakal duka. Aku seling karo kowe to, kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuhi ora apik.
Nek kowe muni-muni ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna janjane tok goleki apa? Mendho ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kentul, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh ning negara Ndrawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur, truk. Muni pisan itu lho ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono, Pak. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sok nek wis ditimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Heh. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Wis kowe kok ngesaki rokok iki ditis lho. Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gak. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok dirokok enak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dadi kelong iki. Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 100. 100. 200. Mundak dhewe. Kok 500. Asline 500. Aku ora tokeki aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane aku ngesak dadi 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok perkara ngesak dadi 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulih ana tandangane Kurawa. Iki piye terusan iki perkara kowe engko didik aku dadake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik, mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Aku nang lunga. Aku nang kepluki bakule, wis dadi sistem. Wis ayo nganggo sistem terus to, Bang ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok orang merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Kok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sok mani manggon ning kayu watu pendak malam jemlah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya. Wis sapa sing ketok arep goyong ning jalur teman pokoke dikukuhi to. Ya. Wis ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mindring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil.
Ayo ora ndidit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padake gali pasar e. Memang kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing aku tidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gak sangkem kowe ya mumet ya, Truk. Ora tekan kene dhewe. Ora tekan kene dhewe ya. Kemudian lamun katututan lamun mangsa prawira Dicaya Unanggono magawya gelari rawang anjen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke pengen dhaup kene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora sang eleke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura arep apa maju kene Mas maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok mimak teh arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunakne Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitahe apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe ming dateng celek ming dateng kok urusane ora sang wedi kok semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jigoki kirek-kirek tak blek kok apa tak kirimi kowe wah asem ora tak mangan karo anakku barang e Gong ora apa-apa dosa bisa nggo bareng sanggo bareng dikon macet ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene ora apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ta Truk iki ketok saiki ha iya piye sapike piye ya mulai yo lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ne kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek kok kasar men mangsane ora kowe iki piye kuwi ketua di plester ku nek nyapa dadak dipecah ndase wae yo wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora men hati-hati lho kok hati-hati Bagong sajake wani karo Kurawa nah ra tanto andake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep belit lho Truk lha kok aku mah yang burine aku yang burine ya kan burine Gong minggat wis krasa aku nek arep dadi Kartok Paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng nampak-nampake kula manut wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Petruk ora minggat suara aku tak kendala ditani Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma
terus kowe. Doro Tirtanata kasabukan gunung tanpa kula. Patik jajare ciketane bawah yo. Pikiloke kok goblak-ablik kula cape tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa cek wajo cek pabalakan. Laden Hayadurwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Sata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok. Pangeran Pati Ngastina, tak andil pisan modar sampean kewirangan. Jajal apa? Jajal apa? Jajal apa ning dituku? Jajal ming netek tok. Ayo jajal kowe. Kowe apa aku sing tekani Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajal baraka. Aduh. Oh dia. Bagian. Wah, ada di sini. Tiba-tiba bocrot bocah kowe tibano. Songani bapak kulite Petruk meguru karo kowe 1 taun. Wo, papel. Bocah. Bocah ejan. Tantup kalau dikit. Ya apa ya? Saka maci cilik aku kowe. Ora apa-apa ejan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa ejan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wis dia. Wis entek. Usahane ora. Wis entek. Aku wis paham karo movie aku wis paham. Durung gati kok picing kok beseken nang lemah manak wit tambul banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo to. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawa-Guru nganti kembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro.
Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, mbok aku yo jajake lho. Kowe iki ndedit kok cedhil ora jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ora mataku gedhe. Oh. Dadi ora apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan lan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramata jam renteng yen padha-padha kae. Sak kula man. Kalah, iki pangestunipun kawon. Mung